wigatimu iki dina aku bakal gawe mati ning para Pandhawa. Kaya apa? Gawe mati ning para Pandhawa. Apa abamu? Iki dina ana peraturan anyar. Wong jaba gak oleh mlebu, wong jero gak oleh metu. Iki dina tak tungguk lawange negara Ngamarta. Sapa sing wani buka lawange negara Ngamarta iso nyempalno baune. Gatotkaca kasembadan iso boyong para Pandhawa temekaning pati lagi ala iblis. Aja ana waran maju. Nek kono wis maju. Tebak dadamu mungker bangkemu lakon modar dina iki lakon tak potol gulumu rada bojomu bangsat kowe. Allah tung morakan buatan dawuh. Ada deh. Duh. Apa ya? Timbali Bathara. Nek ditimbali ya sowan ya. Iya apa? Nek ditimbali ya sowan. Oh, ngono. Ada deh. Sekedar.
Amit duwe. Iya, Dik. Are. Apa ya ini? Sebentar. Na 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 na. Astaga dunya wah. Piawak. Ana kawan wonten dawuh ngantos nimbalipun kula para kawan. Piawak. Aku kalatan ing ngayuda kelawan Gatotkaca nggih lho. Kandhanono ya apa? Kandhanono. Wong gunung-gunungane wis anjlok katik perang barang mbok ngene ya. Aja ngebesno bendara. Nggo bangsa. Wong gak kena dikandhani ku ya. Ya wong. Wong gak kena dikandhani ya babanya bong kaya wis dadi gotong-gotongan mbok ngene. Kene aja ngawur bawar ngawur. Waduh menganti ngawur bawar ngawur barang. Alhamdulillah Cak. Alhamdulillah Du. Iya Cak. Apa ana iki? Awake dhewe sak rombongan tinimbalan sowan ana ing dusun Wonosari kene ya. Ana ing Wonosari kene. Ajate apa ya? Ruwat dusun. Iya ruwat dusune lho. Oh, ngono ya. Supaya ada saka balak bilahi diparingi rejeki sing turah-turah dadi desa sing gemah ripah lojinawi kerta tentrem iya raharja Allahumma amin. Amin. Iya Cak. Tinimbalan sowan mrene. Tatkala awake dhewe kok mayang ana ing dusun Sangirja didayoi kelawan panjenengane Bapak Siswandi nek salah. Alhamdulillah. Tatkala iku didhawuhi asline tanggal 7 sesuk Cak. Awake dhewe sesuk ga iso. Iya. Ana ndi awake dhewe sesuk ngayahi kewajiban ana dusun Sukosari, Randu Genengan, Delanggu Mojokerto. Oh, ana Delanggu ana. Sesuk Cak. Oh iya. Lah tak jaluk tanggal 8 nek jare. Nek sak mboten purun nek tanggal 8, nek tanggal 6 ngoten ya napa? Terus kon aku tak jawab nggih ngono. Terus rene Cak njaluk panjer aku ya. Oh, njaluk panjer du. Ya. Apa tak duwe are mbok kon iku. Mangkane bayar di sowan ana ing daleme Abah, kepala dusun Abah Sakuan. Oh, iya. Matur nuwun. Ana panjenengane Abah Sakuan didhawuhi. Matur nuwun Cak diparingi dalan ana kene, diparingi rezeki ana dusun kene matur sembah nuwun. Iya lho. Wis muga-muga sesuk balik nang awake dhewe maneh ya Cak. Amin.
Enggak wis. Muga-muga ya gak kapok nanggap awake dhewe. Iya. Sayang gak situ apa duwe gak ono ya. Iya lho. Sama kilometer itu kok wandel kan ya lah ya. Mbok wis ngasuh sawetara ya matur nuwun, matur sembah nuwun wis muga-muga warga masyarakat kene oleh ridani Gusti tindak sak mlaku tansah nyambi rezeki ya amin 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 amin. Iya Cak. Tanggapan mana kapan sesuk terus preisungi tanggal 9 ana ndi Cak? Ana dusun Talok, desa Talok, kecamatan Delagu, Mojokerto. Ide-ide ya, ide-ide lho. Sing ado yo kaya iki to. Ayo. Ya wis gelibet nang Delagu gondang. Ya apa lho, akhire sawahe jek nang kono ya. Pitu cacahe, pitu. Pitu wayu kabeh, semok kabeh. Perawan kabeh. Perawan kabeh ya. Perawan kabeh. Oh, keliru ngadepe. Den sinden. Bukan itu aja buka mati dan sinden jangan jam senggak bareng rampak mondo tuh gelar Isan Yogo Yudo Ais kemarem ati guduk lho pisan kas lho monggo den mboten bayar pisan kas Dik nggih monggo Gubuk lodruk rodruk apa ya? SP apa itu ya? Satrio Dumboyo takone apa Cak? Selo bangkit Gato koco, ojo namaran. Ngalno diadamu tak grebuking tanganku nek gak jeblok. Ojo kok undang sekabat krido. Anggolo. Tamak no tanganku. Gak bakal mundur nek bungsu kon ya. Awas. Soto mundur. Kon gak apa-apa. Buktine ya gak apa-apa. Ayo kecekel. Ojo
ndi amping-amping mega mendung mudhun mudhuna mudhuna aku wong pedhot kekot-kekot yen perang ana ing dedharatan aja ana warak mudhun munggah mudhuna mudhuna aku wong trandala tak udune aja mlayu duduk watakku Gatotkaca iki dina iso nandhingi kridaning Gatotkaca tak sembah dlamaaning sikilmu ayo tandhingono yen iso medhotno bauning Gatotkaca lakon iso mateni para Pandhawa tak sampurnakno uripmu dina iki. Oh iya. Ananging Sang Gatotkaca Pandhawa langayuda kelawan sang sekabat krida angkara ngantos dumadi pejah sekabat krida angkara. Raga Sumawana Sukma yen raga sira asaling saka lemah geni kelawan angin uga banyu yen raga sira asaling saka lemah bali nyang lemah kang suci yen raga sira asaling saka geni ya bali nyang geni kang suci saka banyu kelawan saka angin bali nyang banyu kelawan angin kang suci. Aja nganti nasa ana alamin sata kapan ngaling cinarita grising wong kang pinuju akandha
sedya nyampuraken kananing raga sumawana sukma krida antara oleh-olehan soroting awak tua Gantiana perang gumbel sing kaya mangguna ing nara permedan negara Ngamarta kene tak waspadakno putra cantrikku sekabat krida angkara mati tanpa sisa ya yen kaya mangguna andin dalem sakwatara iki dina tak rapalno aji anjan kemayan supaya mateni ana ing putra-putra Pandhawa kang lungguh ana ing negara Ngamarta kene. Oh iya. Sang Begawan Brahmana Restu dasar watak ing Sang Begawan watak ing sabrang kedhik doganing akeh slorone tan gadaning sifat ulas asih sepadani manungsa gesang wonten ing gumraring jagat raya senggake pasta suku tunggal komplo kaya dene wong mati-mati yo ngadeg Sang Begawan Brahmana Restu ngak mendhuwur tak ketingal wonten padang surya ngak menisor tak ketingal wonten sanggiling ibu pertiwi ora muni sapa sira sapa ingsun ingkang den lampahi kelawan Begawan Brahmana Restu ingkang cinarita kuwi sing wong kang pinuju akandha Sang Begawan Brahmana Restu Jian kemayan dan sepatani dados patung putra-putra Pandhawa Begawan Brahmana Restu Begawan Brahmana Restu ya utusan saka negara Ngastina mateni Pandhawa kawana iki dina iya kelakon tak rapalo aji anjan kemayang dadi watu oh
sapa Antarja putra Pandhawa kon Brahmana Kestu mateni Pandhawa kongkonane wong negara Ngastina tamakno iki ya tak sepatani dadi watu ilat dialah tak waspadakno iki dina negara Ngamarta kena gebak begawan Brahmana Kestu utusan saka negara Ngastina nganti anak-anakku Gatotkaca Sumawana Antarja disepatani aji-ajining begawan Brahmana Kestu dadi wadu duh sinuwun Diwarawati monggo panjenengan mlebet wonten ing negari Ngamarta kok wonten kedadosan ingkang kados mekaten wonten ing negari Ngamarta mriki sinuwun Diwarawati kula atur ingkang sekeca mlebet wonten ing negari Ngamarta mriki sinuwun kasih dian sinuwun wonten kedadosan kang kados mekaten wonten ing praja Ngamarta. Oh iya ngatur kang prasaja ngarsan apa ing Diwarawati ya noman nuwun kasih yang kau dalem sedina sita tapa urung tapa ora sedina iki Dewa Jagat Sang Hyang Binatara iya Dewa Bathara kang kinarya pepatutan nganti sapa temone kelawan begawan Kabiwara ya Sang Prabancana
Nuwun-nuwun kasihan dawuh dalem sinuwun. Sudarengipun kula matur kula ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk wonten ing ngandhaping upada Kanjeng Sinuwun Dwarawati. Tak trima gak liwat puja pangestuku tanpa nama ya Anoman. Kula cadha ngasta kali jenengan anggeritma ndadosaken jimat anggen kula gesang wonten ing jagat raya Sinuwun Dwarawati. Nganti sapat temoni begawan kapiwara ya Prabancana mapak lakuning nata ing Dwarawati kene ana wigati apa Anoman? Durung nganti aku mbono ing negara Ngamarta tegese ana ing Paseban Agung negara Ngamarta wis dipapak lawan Prabancana. Sinuwun ana dawuh dinten samangke menika negari Ngamarta dipun gebak lawan begawan Brahmana Kestu. Pantes tak sawang saka kaca Benggala dina iki negara Ngamarta digebak pandhita. Nuwun kasinggihan dawuh dalem sinuwun. Kanane ngakora nate salat telung candra suwene anggonku ora nate saku jagung kelawan adik-adikku para Pandhawa. Nuwun kasinggihan sinuwun dinten samangke Sinuwun Kunto Sumawana rayi kula pun Bratasena oncat saking negari Ngamarta pertapa wonten ing saklebeting wana Dirbaya mandhap saking puncak ing Gunung Himawan. Sinuwun mertapa wonten ngriku nuwun wonten ngarsaning Gusti Gayo kanugrahaning ingkang badhe mandhap ateges wahyu tirta manik mahadika badhe mandhap wonten ing negari Ngamarta Sinuwun Dwarawati. Oh iya nganti direwangi tapa brata ana ing puncaking Gunung Himawan. Nuwun kasinggihan gayo wahyune Gusti kang aran Wahyu Tirta Manik Mahadi. Nuwun kasinggihan nganti anak-anakku Gatotkaca Antarja disepatani begawan Brahmana Kestu wujud watu. Nuwun kasinggihan sinuwun kados pun dinten samangke yen kaya mangkono Anoman. Gak usah konceng lumaku iki dina pasrana negara Ngamarta pasrana pun Arjuna Nakula Sumawana Sadewa. Sliramu iki dina turna laku jantraku jujuk ana ing puncaking Gunung Himawan sowan ana pangarsane Yai Kunto supaya dipadhangna negara Ngamarta. Bila mekaten sinuwun kula gantuni pinarak kula badhe nderekaken paduka. Duh, Yai Kunto dawuh kula ingkang sowan Yai. Kananing sang nata ing Dwarawati ingkang mandheg wonten ing tengahing marga gobek mangiwa gobek manah
Duh Gusti kados mengantar rekasane dados dalange Pandhawa Gusti. Oh iya tak pancene yen rekasake kaya mangkene iya tak lakonane Gus. Anggonku nata para Pandhawa kang longgana ing negara Nganada iya tak lakoni. Tegese aku ki urip mung urip ana ing gumlaring jagat raya kene iya. Nek aku gak wani rekoso berarti aku gak wani urip ana ing jagat raya kene. Ora ana bawa kang rinasa ana tetembungan ana iku ora ana uga kahanan itu. Dudu iku nanging iya kahanan itu. Pengawen cinarita grising wong kang pinuju akandha sing ratu ing Diwarawati liyak wonten ing wana dirgaya kancik wonten puncaking gunung Himawan Sumadya sapu jagung kelawan Sang Kuntadewa kelawan Bratasena